Sumalayut soreng wadya gerok rupa mangses kadhe amin pang sempal kaprapal selo selo kaplesan satu lumayu mangungsi kakyat kakulto kang joko-joko bumi aum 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 menghantarkan semangat menjaga nurani menjaga generasi memberi arti pada negeri teruskanlah langkah dengan jiwa suci setulus hati kobarkan semangat jiwa yang membara. Pendeberi tengoro bundaling wadya sengkut kumrakut brantasing angkara murka pendeberi tengoro bundaling wadya sengkut kumrakut brantasing angkara murka pendeberi tengara budhaling wadya sengkut kumrakut brantasing angkara murka Jampyak miyak laku ning prajurit ngemban karma tama tuladan tumrap sami prajurit kang wicaksana sing warga sucu
Siyaga Pratama unggah yudha Siyaga mbrungkat kimpul Belora harjane praja Siyaga Siyaga Pratama
kawula wika tekno titip purna anggunku amangsa kati manekung mring maha agung yanto anugrahan ojo sira ringo-ringo Allah wike Budi padha manem Rama netepi darmaning wajib Desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paboro tani padha kuat wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngandha yu padha yo padha macul ngarep sawah timen syukur yo padha kumpul aja kaparan tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah wis paninan kanggo mangan turah-turah Aku sing rewangi suka tak bubuti rapo ora lali omong kabeh mati ana desa iki kabeh luci nabi yo kanca amar suci mugi Gusti berkahi yo turi putri
Jarwo. Lali kok. Oh, wis latihan kok lali. Gawe untran-untran dhewe. Aku tak takon. Kowe rak biasa sapa kene? Ya iya to. Iki acara apa to jane? Pusat. Acarane ki rejepan. Tapi rejepane wis wingi. Lah kok le ana acara sing saiki? Ah, kuwi. Aku ngerti. Nek jane wingine arep sing bareng rejepan to? Heeh. Arep nganake acara kok ngene iki njero ora sida. Janane mepet. Ayo kuwi. Nek ngene iki sak mepet, Oke. to. Lah dong guyu-guyu. Siap dan komandan. Yo Komandane kene lho, Bos. matur nuwun wae dhewe ditimbali nang kene. Oh, Memeriahkan acara rejepan. Rejepan. Pan. Rejepun. Pan. Aku ngerti nek bun ki wadah kerupuk. Nek nggon cok wadah kerupuk. Nggo Cok bun. tambah mie ayam. Dengak-dengak kene masyarakat kene paringi lancar segalanya. Amin. Sehat, gagas waras, rezekine lancar. Amin. Terus diparingi pokoknya semua yang dicita-citakan akan tercapai. Amin. Iya, ra apa-apa. Omong Pak apa? Jarwo kok wis. Pak Jarwo. Pak Jarwo. Halo? Iki Pak sak wah mumpung beneran ini ono. Oh, Ini nyambut gawe leren sik. leren sik. Kapanane kita makan gaji buta. Nah, Nek biasane nek butake terong. ora. Nek terongke ungu. Kok terong kok ungu Wet. ijo nek. Nggon aku terongke ungu. Oh ya, manut. Ongi benderane yo jengko. Ah, Tahanan udan-udan ngene iki to. udan. Paling penak mundah sithik rono kuwi. Lah, kuwi ya. Iya, angger munggah rono terus dog-dog. Aku ya biasane cok. Aku nek rono kae cok seneng wong-wonge legend karo lebah manah ngene. Angger aku liwat monggo kosong. Inceng mriko. Wingking mriko, 30.000 Mas, kamar mandi di luar. Cok paling Pasang ya. ate warane nganu kanjenge wak dhewe kok. Aku ya gaweane anggo nongko iki golek irene-rene. Mlebune nang pojok dhuwur. Nek nene mentoke nang saharan. Biasane nek kene sing kok jaga Pak Sukeni nek ngono iki, Gus. Pak Sukeni. Heeh. Oh, aku ora kenal wong Nek kene. kene ki terkenal. Terkenale ngopo? Wong iki- Tukang ngono kuwi. Ayo, ora bisa. Beda. Iki bisa cok ngenek. Ngenek Ngenek apa? nang mburi. Ayo nek ngenek nang mburi nek arep Ayo, supe. ayo ngono. Ayo. Lah, Jenengan. Kamu tahu. ora omong. Aku ora ngerti ya, Gus. Pun Ngapunten. Kanjeng. Ngapunten mengenang masa lalu. Kok omang ngomong munggah-munggah ki munggah nang. Ing nika-nika. Swarga. Swarga dunya. Gus, Nggih. iki najan ade opo meneh? Ajan paringi udan remis-remis ini muga-muga iki dadi udan barokah iku. Amin. Ben Nggih. masyarakat kene karo para penonton kabeh wae Tambah anake. Nah, udan paling penak kelon. iki nyatane ada nonton ngene kok Ayo saiki engko to jenengan iku. Cok kados karo tambah rezekine. Amin. Nggih. Wis dongake karo masyarakat. Mumpun tak dongak-dongake saking donya ngantos akhirat niku. Niki Bos. nggih niki lak dongane nggih mboten mung teng mriki niku kan kula ngarani niku Desa Bhinneka Tunggal Ika. Nah, Bermacam-macam agama nang kene ning wonge tetep rukun. tetep satu. Kowe kudune dijadikan desa Pancasila. Ngono Iki kuwi. kena ge contoh ora mbek awak dhewe Oh, kok, Gus. oh. Ning kabeh iki sak Indonesia kudu iso nyontoh masyarakat Nggih. Deplongan kene. Nggih. Aku lho nggih nyontoh nganu kok masyarakat Deplongan. Ah, nyontoh. Aku lho nek pas kasih poso malah Hindu. Hei, aku aja kaya ngono. Samboten betah le poso nderang ngalih agama riyin. Ya ora kena. Wong nyatane wong Deplongan kene ya iso menghormati. Nggih. Nggih, kula nggih wingine nggih kula dihormati tiyang pinten-pinten teng mriku niku. Tenane. Nggih kula sangu gendera. Gus, iki hawane adem barang. Nggih. Nek ben kukean omong aku antarane kowe karo Eko, Nggih. iki
kurang anget. Ben anget tuh kok keciu kok piye? Aja terus tekan kuwi. Tegese Ridho kae di pati. Nggih, sendika. Ben mengko Sureng Rono karo Sureng Rangkut ki yo iso latihan. Raden olah Ridho. Kowe ndak kono wae. Ayo tidak. Ayo. Jare kandeng mriki. Ya tegesi kok rasa aku mlokam-mlaku rasa dan burine. Oh nggih, kula tumindakaken. Ajeng kula lakeni Kanjeng. Lakoni. Lakoni. Kate kakekane.
kene iki. Lho, Kanjeng. Ono apa, Mas? Loro. Ono apa? Piye? Sita kek. Ono apa? Iki presise kan gogok do kesel. Gogok. Tak wasoke. Tak leboke kontri. Kontri. Ku iki. Piye, Mas? Kula ora ngruput. Nika nggih Terus piye? timbul songo. Ngumpul songo kok. Nggih. Banjur piye? Terus enten keri-keri ngoten buku. Kuwi apa? Lianri. Lianri. Nggih, rine ageng menika. Rine gede. Nggih, Sepiro gedene? menten. Kuwi ri apa? Semak. Iku sing aran ri menungso. Terus piye? Terus enten pawongan kali. Ono wong lho. Nggih, Apa wong? nggih niku Piye? keri-keri niku. Aku iso kerak-keri wae iki kepiye? Nek meniku. Nang kene. Maju. Yo, Niki nganu singkat mawon udan e. arep adem. Kali adem nek masuk angin monggo. Arep poso barang. Ajur ngopo nek, Bos? Anggene masuk angin mboten iki ya. Tet. Biasane kuat ora? Mboten. Terus piye? Terus menika Kanjeng. Aduh. Kaya anyar. Nek gawe wau niki dereng tak jahe tak lim. Tulisane nasi kotong ya. Kotong. Warnane kaya ngono. Seragam pramuka. Bos. Kaya teko sak-sak iki ndak anakmu. Nggih ya nek susuke mangkat sekelar kok ruwak Pak. Sing kula butuh nang. Mergo sakit Rene. nggih. Oh. Iki anyar kok rada loro nek anyar iki. Loro. Nggih. Yo. Dikenang di Pak. Opresake nemen Pak Budi ngono kuwi. Nah. Loro. Nggih. Wis bengi kan. Pak Carlos segane mau kopi ya. Kali sekono ang. Ang. Lumantar kintoko neki bekti sun katur mring diko yo kang mas riyo penangsang ing Jepang panulan rojo kang prawiro digdaya dasar satriya pinunjul sinuyudan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalembana saka Adiwijaya ning iki sono tajuke mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nari kabeh
Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju. Luar biasa